Kenceng motor jane mending kok. Motor iki to. Nyulek ngono. Kene to. Oh. Wah, tane. Kayak gede anu no. Kau masuk. Kurang menggok ini. Eh? Kurang menggok. Enggak no. Pengen ya. Enggak neng kita. Jadi di tujuan aku kan ada menggok ini. Masa ini kita rada mudun. Elek. Tadi tak ini kita. Tak ini kita. Iya. Kapan ya gede? Banyak ya. Iya. Nah, Bos kok ero? jam iki. Enggak mampu apa? Yang ngenteng itu mungkret masuk oleh. Mungkret. Aku kan ini ki sampai lagi gantung ini ya piye mah. Wih, gantungnya aja sampai ning kena meripat malah. Kudu Kudu teko sangi sore. heeh, sore kuwi. Ben padha Kayak kan motornya kan kenceng to iki. Ya. Motornya gitu gede ya. Apa jenenge rada jamak. kita yuyu ngono. Aja kenceng. Bur tendangan ngono. Rada jamak dhisik. Kok ini sak meneh iki. Nah, Lagi. Ya gitu mah. Terus ayo. Ya ampun. lagi ketok cilik iki. Sing iki lho, Apa nih? pane lho. Ini masih. Gede. Boleh. Kok gede, Pak? Mripate iki ngene iki lho. Nyuyu ngono kuwi. Ya to. Ya iya. Tapi rada metu wae. Kok dipasang hidup iki ben gak ketok cara wong iki ngene lho. Ndak sayu ngono. Heeh. Melas-melas. Dike menteleng apa Iki menteleng no. Bar Ki, iki bulan apa dadi Wes. Kita Ayo. lek angan-anganku malah anu. Pomo Agustus sih wis wani mas lho. Rupane. Heeh. Pomo Agustusan pomo tanggapan kan banter-banter ya. Gak mikir tangan. Penting juga. Dengan yo kakao. Aku bo gitu kan. Seminggu seminggu. PKT-nya tuwek. Dapat dapat terlalu orang modal kok. Terlalu orang. Di request ini sewangsi lah kuwi. Sama lek gak jadi lho. Leset. Nah. Ya sak durunge tak jak tekoni solusi ngene-ngene malah lu gak manuk gak nganu ngene Pak. Berarti gak isone nata langsung garapan model kayak Hidul. apa jenenge gak ngene iki gak plasikan ini lho. Nyemune Pak kalau gue mangga lor malian. Kuwi lah. Tuh, 2 LC. Aku lek LC kan. Ya carane bareng ini iki gak sampe ndok-ndok. Serausan iki variasi-variasian nek iso kene iki lincip ya, tangan ben loro. Ben kapok. Ben kapok. Lha iki loro tenan iki. Tenan masih Iki asli. kaya nggih sabetan ini ya bar kene jarang rombongan. Iki foto kata apa kerja sabetan ya. Taman. Gak iso ngono iki. Dah, foto wis pokok kapruk ndase ngono lho.
Biyen aku pertama bareng iki diwarai pakku iki ngono kuwi. Sabutan ngono kuwi. Ngene to. Malahan. Wis sampaan sitok-sitok barengane, bareng sitok-tok wong. Ya baru ini iki ya. So, ini di Ya jeper ngono to. iki cara ana iki rada di Bene beda lho bener pesene nek Tulungagung iki dadi gak Tulungagungan. Anu esok pas garap iki rowene ngono. Wong graji-graji opo? Wah, cedhok ora apa-apa. Ora gorono ngono. Tapi 23 kene sejo Mas. 3 karo 23 lor iki. Beda 24 lor. Oh, 23 kene. Munggah sak sentinan. Oh, munggahe ta. Ora mesti iki mlekare lho, kacake. Mlekare ta. Itu kacake sak senti gede-gede. Tapi gue udah pakai 23 cuma kaya medley malah 23 cuma 23 gede. Iki enak sak ini buka kasih. Kok sing sampeyan kirim aku to. Pengen iki ngaruh ning nggone swara. Iya. Keduren ini iki. Suarane iki gak iso celak. Sik dok ngono ya. Bluk biasane akeh-akeh. Kan biasane lek wong kabotan kan mesti ditipisine. Ini di jero. Malah suaranya mah ngaruh. Bluk misalnya suarane gak iso celak. Sama tahun anu ndak. Sing nek Joko Balilo sing garing-garingan gede lho. Wah, ya wis bola-bali to. Lah yo kuwi kandel-kandel to. Iya suarane tuk tuk gak iso ngono di sentek kok nganti ugel-ugel iki lara gak iso muni banter kok kuwi. Padahal malah dibenane Mbah Yo iki sing main terakhir ya. Gak iso muni banter kok. Malah tak ngono yo. Tuk suarane Ndak gelem los modele. gak gelem. Wis disawel gede. Ceklane iki lek anu gak kenceng ngene, mekar ngene lho. Heeh, dhek apa kayak bagaringan barang apa mau jukuke nglakari iki langsung segitiga ngene. Gak po enak. Jadi sampean kayak malah penak sing kenceng ngono kuwi ndak Penak bakal. kenceng. Jadi cara ancang-ancang nyentek barang iki enak. Jadi iki koyo ndak terlalu dike piye ya rodok nyeper ngono kae modele. Cuma gesong gantung pomo pipine pangandel lemu. Aku pomo siunge mlebune rene. Ono ana naon be? Yo kok bingung kok Perawapane dekate ngene iki. Ngene iki maksudnya dhuwur terus dek ngene iki. Jeplok ngene iki. tapi mripate kok ndak terlalu jeru ya. Gak bunjer ngene iki model iki kok tengah. Iya ngono kae. Rada kaya ngetutne tatanan iki lho. Lah model kaya ngene ngono modele. Oh, L20 lho. Iku aku nyulap ning gone cete to. Gone ketok mlolonge iki. Hidupe proto ra tak pasang ngene ketok mlolong. Lah sing iki ora tak hidup ya. Dia sing bareng dari hidupe. Wis bolongan kabeh ngono kuwi. Klasik iki kaya pomo raga tidak mati oke. Nek biyen kae karo pakku iki digaweni hidup anu buntut sapi kae. Dikeki lem kayu, templek-templekne
lagi ditutupi apa lulang masih paku gawe ini ya aku ngerti carane nyeset berarti dhisik yo sak temune orang ya tapi yo sangar so wong yo aku lali kok piye ya wong Malang wong Malang tak duwe aku rapi ayo wong iki ngono ya cok kale tiga mikir ngono modele koyo mau rapane ciri koyo DKT ngono kuwi tau berapane durunge barang wis ora usah duwe kayak mainan-mainan iki enggak usah mek sisik tok diplek DKT itu yo no iya wong trah dia nyuwun oleh gak anu malah gak anu mang libur Bu Lo libur nggih. Lagi ngepas nih. lah yo Betul libur betul. lah kan tak pikir apa ngene iki panik gak piye lho China repot iki China lagi arepe tanggi ngene tak pikir gak enek tulung aku gak enek klasikane malian temune lah sing iki ngene dirawan gak tapi setengah rada kenceng wah rada kenceng ngene modele ngene lho tapi sik dia melengkung lho sak nape mlengkung iki saiki oh iya paham tapi oleh ning gone kene oh berarti pom mripati pakai dan dalam ketentuan siok gak koyo ngene iki ini kan sawangku iringan barang gak enek balek sawangku ngarep barang ya ora ketok lembaran dulu enggak ya ora ketok wajahe lho lah tak tikat gecek ya berdoa sopo iki negara kentang tok melengkung kan begini tok irunge barang iki sisi ada iki gak enek mainan biasa irungnya tiga ngene iki iya ini pomo lah wi ciume kan lah gak enek kenceng tok ene tok ngono simple lho opo ngene ya Mas oh jenenge male iki plak-plake iki wis cukup umbang cilik tapi ndak paling burit blegarne ngono Mak berarti tak gambar nih heeh engko lek pamane anu tak titipne Caca apa piye male pas dan rono bajur mana iki Ora mudur kayak es ben golek. pulau dhewe arahku ngono Mal kok pomo teko kene iki apa gak usah dimah manut male sampeyan lho jer kuwi ngono oh ya ora apa meger praupane tok sama juga rapane tok oh cengkere lho kae foto iki kok ya ngono buan ini modelannya apa ya foto deh blok ya foto deh Dia. foto deh celana Mas Dedi ini iki modelannya tapi ora bujur Mas aku
Kur bro. Gak salah selawe kok. Selawe tapi nguwi ge. Ngomong apa ya? Nguli. Nek bagus. Itu gorengan tok. Gitu. Saya baru ono mate. Kuwi ngomongnya. Saya ngomong ora duwe 5 10 lho. Oh. Aku ini cara tak gawe cor-coran lah tahun iki lho. Wis gak kuat iki. Jadi mulai kok kene iki wis bar. DKT? Oh. Terus siunge apa jenenge? Irunge iki mulai kok kene nganti kene. Iki rata kuwi, gare cepote tok kuwi. Iki ora kulit kayu sing set di dabar bersama niku. Padahal ini gak tau tak keprokone anu lho. Pager apa anu gak tau lah. Tempo anu gawe kuwi Dadi yo Mas yo wis wektune. wis wektu lan ya kene kat bombarung wis enak kok. Waru rumah aku iki tangeh iki. Cara kon pecahne. Angel. Tapi ya tadi yo pomor kaine lor karo aku yo seje. Seje. Sing anu kene metes-metes ini. Sawer sik kumpul-kumpul atas-atas kene Oh. dhewe. Apa kene iki garine iki sawo. Yo, suwi mas kene ta. Lah lorane lah. Kaya ngene iki padahal wis suwi ya kayune sampean iki. Yo, heeh 3 bulanan anakan. Kuwi loran ngene iki wis Bentuk. Tuh. Mas siap pakai mana nih? Tapi sampe lek ngene iki malah suwi lho. Oh, entah teko ya ada ngomong. Kudune iki kulite wis dilaki, dibakali bisa lek ngene Juni ngono kuwi kapuro. Mulane dhek garapane sak ukuran iso barengan. Aku iki yo jane iki kena di sistem ngono iki. Cuma apa jenenge apa ape anu iki pemklasikan kan yo ukur-ukurane dhuwur-dhuwurane gede-gedenane iku lho. Dadi ndak iso matok sakmene sampe yang ngomong enek sing golek 26 munggah, lalu munggah ngono iki malah wedi ya bedah-bedah. Paling yo mek tak belah-belah tok paling lucur mek tak belah tok ngono ora babak iki sampe. Ngene. Jadi kan yuk, wah, orang nih usah kayak terpandang kerapannya. Jangan buah kali kabuah, 5-10 barang. Pomon. Apa pecah? Ayo cangkring yen karo saiki pae. Dok. Udah maeso kuwi. Cangkring kuwi Pak. Tangeh kuwi kan. Pokok nyepalne kuwi. Gambiran ya cangkring cek ya. Cangkring. Sok dhuwur. Iki kuwi Saiki wis penting. ngisorane ape jero gawe ngene kok. Jadi kayaknya wis tawani mbakku. Itu baruan kok piye kuwon. Aku gak boleh iso dibagi diri. Tanpa tekan. Jadi kuwi bareng carane ngono karo aku dheweke aku. Barengan wis open ono anu kan. Kaya anu iki nggo ceti anu sing anu tak diare gitu. Nggak tahu juga. Ngopi mana? Jadi sami dulu ya ngono. Anu ya gede-gede. 3-4 Jadi ini pakai selawe. Kayak gini lorane selawe iki. Selawe mas, selawe bener iki. Tak bonusi, aku ini ndak merti ndak kayu tak Tapi mas. jalmaku bareng malah gede. Tapi kurang pira tuh bedanya. Tapi pomo digawe kuwi pomo jamange pangkat. Pomo ukuran iku paling kena mas ya. Kena. Sas, cukup diglek ya, ben diglek iku. Betul kan.
Oleh apa? Heh? Oleh apa? Oleh apa ta? Mereka nyamuk-nyamuk ya? Wedang. Perintah ora nang. Aku pengen ngalor, aku pengen kayak kuwi, urunan kuwi. Nah, Percaya. Lampera lho. Lampera lho. Gak percaya. Lampera nang. Cetak musuhnya gak percaya.